zikir anfasia yaiku diarani zikir tang kena pekot, zikir sing ora putus, selalu eling, selalu zikir. Nah, zikir anfasia krono pertemuan Gusti lan kawula disebut ana Quran. Iki tajukuna ndo kitab kuno iki rek. Kitab Akmalia warisane Wali Songo. Ana Quran innalladzina amanu zikron kasiro kong podo iman dikira sing wake podo ngelakonono dikir anfasia tegese dikir manut melebu metune nafas, paham ya. Dikir anfasia iku dikir sing manut melebu metune nafas. Lamun nafasiku metu nyebuta ing ismu zat yaiku Allah, Allah, Allah. Lamun nafasiku melebu nyebuta ing ismu wa'ib yaiku hu hu hu. Tapi ana maneh rek sing luwih apik diwali iku mau nek kapan nafas iku metu nyebute ku ismu wa'ib hu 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 hu. Terus nek kapan nafasiku melebu nyebute ismu zat Allah, Allah. Dadi kan Allah ditarik melebu Allah munggahe nang utek mudune nang pusar metu maneh Allah. Terus nah insyaallah nek awakmu iso ngelakoni zikir anfasia iku kok iso dadi menungso sing sampurna. Mergo zikir anfasia iku pertemuane Gusti lan kawula. Terus maneh awakmu nek iso ngelakoni apa jenenge tenanan iso langgeng dikire ya mongko min jumlatil aulia imbu sampe sing iso ngelakon pemuka iso ngelakon di batul biasanya ini sampe sampe lurus sampah sampe dikir nafasi ya mbak ya. Ya ini mau tadi dikir dikir apa jenenge anfasia, soale dikir anfasia iku iso disebut dikir nabi isba, paham ya, ilmu kebuka iso meraktek.